Kamonten pamundutan Tulung Agung Kediri saking Audio Mini Mbah Kayeng channel mater sembah nuwun. Nangis lemu aku sing ngusapi pada mantep kepotet kalian lunga kanggo cukup bebek rakyat bali wis mo ngerangi raja bule malam tolo krungu kabar sliramu gandeng wong liya Tulung Agung Kediri sampun Mbah Kayen terima kasih.